Didi Kempot langsung maju ning ngarep. Nggih, pun Bu, dilajengi mulai nggih, Pak wong kula niku pancen ngejak musik ngene ora patek kesel, Bu. Nggih, Bu nggih. Lah pendak dina ngaji Bu esuk wau nggih pun ngaji niki mangke kula tasih wonten Sragen, Gemolong perbatasan. Ya kesel to Bu, sesuk sedina nglegake pai. Ngurusi toko, ngurusi pajak, wah dan sesuk niku sedina ngurusi donya sesuk. Nggih Bu nggih. Kula kan di warung Bu ngurusi pajak toko. Ngurusi wis di barang wong kula niku mobil duwe 10 kok Bu. Mobil kula niku 10 sing ana remute 9. Gitu lah anak-anakku pendak dina. Wes saiki ngaji. Niki jelaske banyu langit. Iki lho rungokno Kang. Napa awake dhewe iki kudu lek ndang tobat. Niki refe coba Mbak Cindy. Mbak Cindy. Refe. Janjine. Janjine lungane ra nganti suwe-suwe. Pamit eso lungane ra nganti sore. Kang wis pokoke ayu suarane apik ya. Me pomo dadi bojoku nek urung mati urung tak pendem kuwi bu suarane apik. Nah. Nang donya ki ra suwe, nang donya ki ming mampir ya ora ya nyoto ya golek gorengan bareng ya delok riok bareng. Nang donya kok ming mampir ngombe goblok, Bro. Wis saiki ngaji, wis mulai ngaji. Nah, jan iki wis ya, wis. Oh, cepet banget yo ngerti-ngerti jam 4 kurang seperempat. Biasanya pun duwe jam pinten Kyai? Kulo nderek lho, Yik. Hah? Jam 5. Lah kowe iki nyangoni pira kok wani merintah-merintah Kyai? Iya lah. Nek pengen nderek Mbah niki, Mbah Hasan Mustari kalau Mbah Hasan Tolabi 5. 1. Aja mangan nek urung jelas halal karome. Aja ngomong nek urung ana manfaate. Aja metu nek urung ana tujuane. Urip sederhana sak madya wae. Aja nyacat elek tangga teparone. Pas-pas-pas yo kadis iki iki pan. Kowe ketok karo kiai ra patek percaya mbok pas-pasi maksud opo kowe? Wis ngene wae rebukan padune kiyaine pengen ngeyop. Ini kan, nyuwun sewu nggih Mbah Yai, niki tak ngiyup ya, mriku panas kok. Nah, dipindah mana ya pindahan. Mosok enggak iki kursi jenengan aku dileket deket. Nah, iya. Nah. Mas, kursi atom iki kembang iki inggir Mas iki kembang iki. Nah, kuwi ditaleni ora kuwi? Nek ditaleni aja. Nah, dijiko weh, lah kayak Mariato ini nginjen terus karo aku. Nah. Idun ki ngisor, aja mbok pek. Nah, halo. Bu. Oh iya, nggih matur suwun, Pak. Nggih, ya Allah. Bu. Siji, aja mangan nek urung jelas halal harame. Tenan kok, Bu. Wah. Mak kula ki ming bakul greh. Bapak kula ki ming ngangon bebek karo buruh tani, Mas. 18 tahun menikah, anak pitu, nyatane anak pitu ya dadi wong kabeh. Ya maksudku urip ume wong ngono kuwi lho. Wong biyen niku Mbah nyuwun sewu. Anak wedi karo wong tuwa, saiki wong tuwa sing wedi karo biyen sithik wong pinter ning akeh wong bener, saiki akeh wong pinter ning sithik sing bener. Bijen Bu, anak ki mangane ming sambel karo kluban. Bocahe pinter akhlake bener. Mbah Yai niki sekten pondok, weh nggih Mbah. Dadi kiai, saiki anake mangane kentake fried chicken hamburger ning bocahe mbler-mbler. Nyuwun sewu Mbah Yai, kula riyen sekten pondok Mas, ten wingking pondok itu kenten pe jambu. Kula nyolong. Gek nyolong konangan lurahe pondok lemuni ngene, kowe nek nyolong tak kandhake bapak lan ibumu. Kula mboten sida nyolong, Bu. Nek ngasih aku nyolong tok ke saka pondok aib keluargaku dan nasab-nasabku itu dulu. Beda saiki, bojo kula niku guru, kepala sekolah MI biyen Ma'arif 14 tahun. Wis saiki nang MI negeri ngandani murite. Ling ngandani iki alus kae. Kowe nek ora mangkat ngaji tak kandhake bapak lan ibumu. Kandhakno, bapak ya ora salat. Becok. Iki pancen.
Dajjal piye kowe? Niki rada lumayan Mas Kusnan, le mulai gase aku daerah kene iki biasane munggah setengah papat. Iki mah lumayan munggah setengah telu kowe. Mbah Yai pir, le mulai mulai cocok ibu nggih. Ning kula pun kandha le mulai aja sore-sore. Le jebul panitia pinter mawon dikir tahlil ten sarian riyen nggih. Dadi rene garek ngaji cocok. Ngoten nggih Bu, tenan Bu. Wah loya apik mangan telo uripmu rekoso ning desa rapopo ning punya harapan urip mulya daripada mangan roti ning dijejeli hasil korupsi. Oh. Sing keplok-keploki sing ora kebagian. Nang siji. Nggih Bu nggih. Aja wedi. Rezeki kok dalan rezeki niku Mbah enten wolu Mbah Yai. Bu Camat. Ngeten lho Bu Camat. Bu Lurah tindak mboten Bu Lurah. Sing putih Bu Lurah. Ya Allah, gemateni jangan pindah ke lain hati, apalagi pindah ke lain body. Dalan rezeki ono wolu, siji rezeki amargo jatah. Wong iki ora tau sholat kok sugih jatah. Jatah, kowe urung berkah. Loro rezeki amargo usaha, ngono ikhtiar. Ya Kang, ikhtiar tenanan. Tak kaya contoh Kang, aku karo tukang son kae. Alate akeh dekneni, modale akeh dekneni. Le teko dhisik dekneni, engko le bali keri dekneni. So, cara sangune karo aku ya mbah-mbahan kok. Lho nggih mboten Pak Camat. Lho, wis amarga usaha, aku kan sekolahe dhuwur. Kowe kan meng dolanan setrum wae. Ya ta Bu. Heh niki sing jenengane rezeki amarga usaha. Bu, sing nomor 3 rezeki amarga anak. Weh wong e rapatek sugih, anake diajakke di pondok, kowe pinter maca Quran, hafal Quran, ngalim, dipek wong sugih. Ya, derajate wong tua diangkat, anake dadi bocah alim ngedheke pondok pesantren jos. Ya Bu. Wis kere anake ra dipondhokke. Wah, kere kuadrat kuwi. Eh? Lan di anak loro sing rusak papat iki. Lah loro kancane mancing karo dolanan doro mau. Telu rezeki amarga koyo bojo, kaya kula niki Pak Lurah. Lah bojoku ayu, anake kepala sekolah guru. Tanahe ombo ning Jogja, Magelang, Purworejo, Temanggung. Tak pek anake ming loro arep napa. Iya, yeah, rezeki amarga bojo. Limo, rezeki karena istighfar. Nggih Bu. Amarga dosanipun mboten kathah terus digawe berkah. Sing nomor 6 rezeki karena silaturahmi. Sing nomor 7 rezeki karena bersedekah. Sing nomor 8 rezeki karena bersyukur. 8 garik milih Kang. Wong ngene apike rezeki teko dhewe Pak Lurah. Kaya kula niku Pak Lurah. Rezeki jatah teko dhewe sanger bodohi sarung teko dhewe, baju koko teko dhewe, sandal teko dhewe. Sing ra ngeter iki mung carike kene. Niku sing jenenge rezeki. Nggih Bu nggih. Mula kula ngemotake dhateng panjenengan, rezeki niku aja mbok oyak. Apa meneh kowe mikirke anak terus. Ya Allah, padahal kowe bakal dioyak sing jenengane mati. Mula Kanjeng Nabi maturaken dhateng panjenengan, gunakno nomu sadurunge tuwamu, gunakno sempatmu sadurunge repotmu, gunakno sugihmu sadurunge keremu. Gunakno sugihmu sadurunge keremu. Gunakno uripmu sak durunge matimu. Ketoke kurang siji iki. Gunakno nomu sak durunge tuwamu. Gunakno sempatmu sak durunge repotmu. Gunakno sugihmu sak durunge keremu. Gunakno sehatmu sak durunge loromu. Gunakno uripmu sak durunge matimu. 5 kuwi Kang. Ya Kang. Tenan iki pemung senom. Ngibadah. Ya Kang, golek rezeki sing ati-ati. Jome ngudut wae. Al-ududu wajibun ba'dal makan. Hati-hati. Tak elenge kowe cah nom, nyuwun sewu Pak Lurah, salut amarga lurahe ngaji, cah nom-nom ya melu ngaji. Sangen lurahe senengane reyokan, anak mudane ya senengane mabuk. Oh.
ini seneng. Pak Camat, Camat berhasil, lurah berhasil, kita titenane papat. Mumpung raneng Pak Bupati, jadi aku wani ngandani camate. Desa utawa kecamatan apik iki papat kudu rame Pak Camat. Siji, mesjide rame. Loro, pendidikane rame. Telu, pasare rame. Papat, kuburane rame. Ngosek rungokno kowe Sri. Nek sekolahnya rame berarti wong kono iki berpendidikan. Kalau berpendidikan anak akhlak anak terjaga. Lah, loro, masjid kudu rame. Nek masjid rame berarti wong kono do taat ibadah. Nek do taat ibadah kampungmu berkah. Telu, pasar kudu rame. Nek pasar rame berarti ekonomi bergerak. Nek ekonomi bergerak kejahatan perlahan akan hilang. Papat, kuburan kudu rame. Nek kuburan rame berarti wong kono do bekti karo wong tua. Nek do bekti karo wong tua, ridho Allah saka ridho wong tua loro. Oh. Aja manduk-manduk Pak Lurah iki rembug tuwa iki Pak Lurah. Niki. Kuwi ana kitabe kuwi, Fi Kitabil Nikmatul Kubra. Aku ki dosen, Pak. Aku pidhato ora ngawur aku. Ya Kang ya. Sangger cah nom-nom gelem ngaji ngene iki pertanda bekti karo wong tuwa. Aku salut karo awakmu. Senajan kowe nggo peci juga saiki, nyatane lenggo ora dok miring. Ya kok mbok keplok iki piye maksud apa? Niki. Ora apa-apa, ya Bu ya. Kowe kok njaluk lagu apa tak turuti. Lagune apa? Tresno Waranggono. Hah? Sak dikekine, ya. Wis penyanyine sing ndi? Milih sing ndi kowe? Sing tengah, oh ya. Lah kowe kok milih sing nom dhewe? Ora ngene, piye? Aku di kanca dosen. Bar lulus Timur Tengah kon goleke bojo aku. Sing penting salat karo wong wedok gemati. Gelem ora? Gelem ning umure 25 piye? Pas 5. Lah jan ngaji ket mau kok rungono sing mulih lho jan nyeneng ketenan kene iki ya Allah. Berkah iki, Bu. Siji nggih. Oh tenan aku mengelengke. Aja mangan barang sing karam. Lho, lho nek milih ya ngene iki wis. Wong nek mangan barang sing karam, atine melu reget. Atine reget, pikirane reget, tangane reget, lesane reget, mripate reget. Contoh, contoh Kang, contoh. Nek kowe kan rezekimu halal, sing mbok maem barang sing apik, apa mau kepidak sikile munine piye? Masya Allah, innalillah, astagfirullah, subhanallah. Ya ora. Coba kancamu sing ning perapatan sing ra tau pengajian, gaweane mabuk-mabukan, mangan barang sing haram, kepidak sikile munine piye? Katakan sejujurnya. Oh, asu ya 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 ya. Ge iki eneng Kyai Do nek kasur kan anake sapa iki? Nah niki. Ya ben Pak Camat aku arep ngaji suwe ya Pak Lurah. Wong nyenengake iki. Aku ya teko gasik aku ya mulai aku ngerti nek bakal gasik. Ya kanca kula sekolah ketemu nang kene. Mas aku nek ngaji nang kanca biasane suwe, Mas. Tenan aku suster terus nonton ndelok sekolahane resik, masjide nggih resik nggih Pak. Terutama nek subuh nggih. Niki ning cah nom-nom do ngaji. Wis siji, aja mangan barang sing haram. Sing nomor loro, aja ngomong nek durung ana manfaate. Syukur basa kali sing kakung, sing sopan kali sing kakung. Nggih, Bu. Kaya bojo kula niku kali kula basa, Bu, terutama nek pasene tamu. Basa sing apik. Wong lanang aja gampang larani atine wong wedok. Sayyidina Ali ngelekke, deleke dhateng Kanjeng Nabi Ali, kowe aja pisan-pisan larani Fatimah wong wedok. Wanita itu membawa air susu ibu. Air susu ibu itu digunakan untuk minum anak-anakmu dan anakmu adalah pembuka pintu surga di luar sedekah dan ilmu. Nah, air susunya ibu itu ada di dada, kalau kowe aja pisan-pisan nyakiti atine wong wedok. Karena jantung dan hati dekatnya dengan air susu ibu. Nek atine wong wedok panas diminum anak-anakmu, air susunya ikut panas rusak anak-anakmu. Rungokno kowe. Sak kuat-kuate wong lanang kuat wong wedok. Seorang ibu mampu merawat 5 anak, tapi anak 5 belum tentu bisa merawat seorang ibu. Nggih, Bu nggih. Wong wedok niku kuat, tak kandhani. Ada 3 perkara yang tidak bisa dilakukan oleh laki-laki karena kekuatannya. 1 mengandung, 2 melahirkan, 3 menyusui. Wajo pisan-pisan larani atine wong wedok.
Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kaki laki-laki? Karena wanita untuk diinjak dan dihina oleh laki-laki. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang tangan laki-laki? Karena wanita bukan suruhan perintahan budak laki-laki. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kepala laki-laki? Karena wanita bukan untuk menguasai laki-laki. Tapi wanita diciptakan dari tulang rusuk laki-laki untuk menjaga jantung, hati, dan perasaan laki-laki. Belungakno aku. Wong lanang karo wong wedok kuat, wong wedok, wong lanang ditinggal mati wong wedok kuat pirang dino? Gek 40 dino wong wedok plorok-plorok ya Bu ya. Rata-rata wong lanang kaya ngono bumula aku ra seneng karo wong lanang. Wong wedok ditinggal mati karo wong lanang, rela menjanda sampai tua, membesarkan anak sampai tumbuh dewasa, ora rabine kuat ya Bu nggih. Ha iya wong wis ora payu lah wis tuwa. Yes. Nggih Bu. Bu. Sing nomor telu nderek niku, aja ngomong nek urung ana manfaate. Mula wong biyen ki jarang kena penyakit Mbah Yai. Apa lara niku tanda akan mati atau tanda karena faktor usia. Mula wong biyen Pak Camat, Pak Lurah, obate wong tuwa biyen niku gampang. Keplatok mung golek sodium cukup mamahke dan metir templekke pendarahan berhenti mari. Kaya ngoten nggih Mbah Yai. Anake dhe penyakit panas, templeki daun dadah, serai panase medone mari. Wetenge kembung gosok godhong prambang, kembunge ilang mari. Anak dhe penyakit gatel gudik kelubange godhong gates, gatele ilang mari. Bojo angel dikandani cepit daun pintu mari. Gampang dhe. Ngombe niku. Niki coba. Coba ngene iki. Budaya masyarakat isih apik kaya ngene iki, bangga Pak Lurah. Seneng Pak Camat. Mula jenengan ora gelo ninggalke reuni sekedap nenggone para rawuh kaya ngeten iki. Kula ngaji hampir 1,5 jam urung do mulih. Sing do mulih kaya mungkin salat bojone salat njaluk. Mboten do bali meneh, tertib mriki. Insyaallah, wih jebul wis jam 4 yo ora krasa. Ning aku seneng atine. Jam 5 ya ngundang dhewe kok wani ngene-ngene kuwi. Niki, nyuwun sewu Bu. Kula mung pengin dateng panjenengan. Aja metu nek urung ana tujuane. Kadang sing lanang nyambut gawe malah sing wedok nyanyi pir, nyupir, aja nengah, nengah. Pir, mampir, bojoku ora nang omah, ora usah mbok kendangi. Sing nomor 4, urip sederhana sak madya wae. Rasa gaya. Nggih Bu. Padang wis tuwa umur 50 swedake krimbat sulam bibir sulam alis tanah benang suntik solikin apa silikon lah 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 raine putih tangane ireng lah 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 kandangan kemana mami ngaret lah lah limo aja nyacat elek tonggo teparone niku narem derek Mbah Hasan Mustari kali Mbah Hasan Talabi. Ayo nduk iki sing tengahke nyanyi. Ngene Mas dikon nyanyi siji, kowe senenge lagu apa? Kowe ndut. Apa? Bojo galak apa ora ora. Ayo Mas, goleke lagu sing ayo sing manut ngono Mas, sing nek iso ya sing Jawa ngono. Mbak siapa ini namanya? Mbak Eva Inayati. Mbak E Mbak Emma Inayati niku panjangnya pendeknya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbak Emma ya. Ayo Mas Kesenan. Dangdut yo kenong sing ngibur cah iki. Cep siksa kubur. Apik. Lah yo ngundang dhewe njaluk karene. Ayo. Diselingi. Teh ra legi kan langit dan bumi, aku dan engkau selamanya takkan pernah pisahkan.
bersama, sadarku siapa yang tak pantas untuk bersanding denganmu. Usaplah air matamu, relakan diriku, bukan maksud hatiku untuk melukaimu, tapi karena tak ada restu dari orang tuamu. Setulus dalamnya rasa cintaku, tak cukup meyakinkan hati orang tuamu. Sudah derajat harta yang ku punya tak sebanding denganmu. Ikhlaskan, aku sudah ikhlaskan. Terima saja wanita yang dipilihkan. Biar ku simpan saja rasa ini di dasar hati. Usaplah air matamu,
Bu, gentosan le salat nggih. Nek kula sing salat kan pengajiane bubar nggih. Mboten saiki mulai ngaji inti, Bu. Napa tak awake dhek kok khol? Di dalam Islam ku ora kenal kematian. Ora eneng kematian. Eneng iki urip ten alam kandungan. Urip ten alam dunia. Urip ten alam kubur. Urip ten alam mizan. Urip ten alam akhirat. Urip ten alam surga dan neraka. Nyuwun sewu, pembahasan beliau berdua ini tasih sugeng. Neng akhirat ono kendaraan jenenge buruk. Ten alam kubur ono kendaraan. Kendaraannya burung berwarna hijau. Ten pergi ten kantongan nih. Ten pergi pergi niki. Jadi kadang yo balik mulai kau ten pujian saben malam Jumat ahli kubur tilik ngomah podo jaluk dongo wacan Quran sak kalimat. Sampai malam Jumat ya mulai mulawake dhewe niki ndongaake lho nyuwun sewu Pak Kiai Pak Camat aja mbok anggap nek malaikat iki takon ten alam kubur sing ditakoni ten alam kubur iki sing orang ibadah nek wong ora salat ditakoni mosok Pak Lurah eneng carik mlebu balai desa ditakoni kowe sapa ya ora mungkin to Pak dibebaske wong kuwi omahe dhewe bak kantor kelurane dhewe Mbah Yai niki Pak Camat lebu kubur ya ora ditakoni gaweane masjid imam masjid bekas air wudhunya aja kelihatan bekas sujudnya aja kelihatan Mas wajah takon belajar alam kubur takon man rob buka sapa Tuhan sapa nabi ora usah nek akhlakmu apik kowe ora ditakoni lho apa ini ceritanya? Loh, Sayyidina Umar nah kalau yang dunia ini aku lak medeni tau Pak orang yang pidato, gawa pedang lah Sayyidina Ali ini aku pengen sok Sayyidina Umar ini alam kubur nek ditakoni malaikat jawab piye begitu Sayyidina Umar mati dirungokke yang dhuwur kubur assalamualaikum, waalaikumsalam man rabbuka, sapa kowe? Sayyidina Umar aku, napa? Sapa pangeranmu? Gusti Allah, katakan wae meneh kowe. Malaikate wedi kok gila kok. Umar kok mbok takoni ngono. Lah saiki Mbah Yai, Pak Camat mati gaweane ning masjid, ngaji tekan rampung mati ora ditakoni, paling takoni ngethok, mati kapan kowe mat? Paling ngono thok. Saiki kaya makame Gus Dur, makame para kiai-kiai Mbah apa? Tegal Rejo, Mbak Abdurrahman Kudori lu yang nakoni sopo sepanjang hari kurung ayat Quran no. Betul nenten bu mula sak mulia muliane wong ini anak sing iso ngaji ya bu ngajek no anakmu aja mbok tinggali bondo bu iki rahasia yo ning aja kondo-kondo nek arep dadekke anak sing soleh iki syaraté mung telu. Engko nek kundur mangeling-eling, siji dipakani rejeki sing halal, tengah malam ndongake, terus sing nomor telu titipke anak ning gone guru ngaji, rampung. Tak belenane meneh sing kene kae. Pak, nek pengin tukang son anakmu rasa mbok wajari son sok weruh setrum kuwi weruh dhewe nek pengin dadek anak sing saleh ki mung telu kei barang sing halal bensine donga niku dalane guru niku tempate aja pisan-pisan kuwi ngandani anak nek arep tiru tumbahasan niki nek urung mbok kei barang sing halal nek bengi durung salat malam. Kowe ngandani anak kok anakmu wani, anak wani karo wong tuwa ki dosane gedhe. Lah wong tuwa ngandani anak kok ora dirungokke, kuwi tandha wong tuwane ora dihargai lan kuwi ya dosamu gedhe sebab jalari anak wani karo wong tuwa. Nyuwun sewu Pak Camat, kula niku nek sedekah Pak, mesti tak atas namake wong tuwa.
Pomo kula sedekah ten masjid 50.000 ganjare tak kirimke bapak lan ibuku sing sampun sedo. Napa Pak Cak Lurah kok ngono? Wong tuaku entuk ganjaran sedekah. Kuwi gedhe ganjarane saka anak. Lah anak bekti karo wong tuwa kuwi ganjarane ya gedhe. Ganjaran anak bekti karo wong tuwa kuwi ganjarane luwih gedhe tinimbang sedekah 50.000 nang masjid. Coba bayangno kula niki kiai mubalig dosen sedekah 50.000 lak dinyek to karo panitia. 50.000. Lah nek tak kekke wong tuaku sing entuk ganjaran aku, ngono kuwi jane malaikat iso diakali. Sebab Pak Lurah nyuwun sewu Pak Camat. Panitia ke mengeten iki. Urunan dong anake pengajian. Iki sok dicatet karo anak-anak kae. Bocah-bocah sing dren-benen aku mau yo gelo jane dipethuk ning panitia ra ngomong aku. Ketelisiban. Aku kuwi rasa mbok jemput kan. Aku kuwi sanggen mbok kaya alamat lengkap, share lokasi mesti tekan. Aku ra jemput-jemputan. Ngundang aku telepon yo ra apa-apa. Aku ora kaya kiai, aku mubalig, aku dudu kiai. Paham? Aku dudu wong pinter, aku dudu wong alim, aku mung iso pidhato. Mula aku ngaji ra mbok rungokke ra apa-apa. Aku yo ora nesu, aku biasa ngandani anak bojo ra dirungokke, apa meneh kowe iki wong liya. Nyuwun sewu Pak Camat. Niki li ngaji garek kurang 10 menit. Ngaji ya rong jam aja suwe-suwe aku salat ning Sragen. Rong jam wis aku nek sanger mbek musik ngene iki rong jam. Mbah, Yai, Kanjeng Nabi tau matur, kulu umatin ilal jannah, kabeh umatku mlebu swarga, ilaman aba, kejaba sing ora gelem. Lho nyuwun sewu Pak Lurah, swarga niku apik ana sing ora gelem. Apa meneh me ngaji to Pak Lurah? Nyuwun sewu Mas. Wedhus iki lak enak to, ana sing ra doyan. Sapa? Wong darah tinggi. Lho durian ini enak banget, ini tukang kendangku kira doyan lah nopo, ora kuat tuku wena enak digratisi kiai ini ya cacah ya lucu wah, ini ramangan mie ayam rasa muni, ya kuwi mula mau tuku mie ayam sik, tak dungir ini nengkene sembarang eneng, iwak pitik, mangut, kentang ndok akar tanduk isin mong tamat ke sing di omah terus. Lho, nyuwun sewu Pak Camat bijaksana tiang mriki niki supaya kursine ora kosong sing salat gentenan balik lho. Ngetinglah pendidikan akhlak tinggi orang tua dulu. Niki Mbah Yai mangke saran kula Mbah, kula makmum lan jenengan. Ngalah berkah kula kantun 7 menit salat akhir berjamaah niku lebih baik daripada salat awal sendirian kuwi dalil kepepet. Mula wong aja donyok seneng beda pendapat ya Mas yo lucu kok katok singkrang masalah katok dawa masalah sing ora katokan ditonton nah kadang lucu kok Bu Islam kok macem-macem kula malam tahun baru ngisi di kantor gubernur Jawa Tengah. Wah, Islam kok macam-macam. Ono kelompok karung, kelompok kopiah dan sarung. Ono kelompok RCTI, rombongan celana tinggi Indonesia. Ono kelompok Pajiru, pasukan jenggot Rasul. Ha, kayak kelompok KMT, kelompok mangan terus. Aja seneng berbeda, sing apik nggih, sing rukun. Ha, kowe nek nang Mekah ora ana wong rane wong macam-macam beda ya rane wong protes. Ha wong Mekah imame mesti Wahabi, wong NU Muhammadiyah MTA Al-Wasilah gelem. Engko ora nganggo bismillah, bismillah lembut. Wong sedekap ngene ana ping 17 werna. Wong wingi aku gek Januari umroh ana sing atahiyat ngene iki telepon muni. Halo. Piye ngene iki to, Pak? Telepone muni. Iki ditarik, ngangkat telepon. Halo, ngono iki. Halo, ngono ajak. Ana sing tawaf ngejak anake, anake nangis dibopong, bopong sing nangis dimiki ngemi anak Pak Pak Lurah. Mbek salat, turane wong roroi. Sing roroi iki walah wong kuwi iki lho kene Ngadirejo. Pak Fauzi napa? Salat kok mbek ngemi anak sah ora sah aku yo ngono. Kecuali nek sing ngemi kowe, aku yo ngono. Ribut bae, Pak. Ya ben aku ngaji tekan sore ngendo seneng kok wong mriki kok nggih Pak nggih. Wis ben aku ora apa-apa sore ya ben as mulih ya mulya. Aku seneng kok ngaji ning kene ditunggone Pak Lurah, Pak Camat kok.
Pak Bupati yang ngaji melu separuh. Bupati muga berkah nggih Bu mimpin. Sapa wae bupatine nggih Bu nggih. Sing penting aja ngarep-arep bantuan sarut tengah yuto. Ndak mati kan. Bu. Kowe tak elingke kowe sira kabeh. Islam rak kenal mati. Cuma zikir maut khairun nasiha. Sapa Mbak Eva lagu turi putih. Langsung wae Mas Besnan wis sore. Mbak Eva. Rungokno iki. Lagu ini diambil dari hadis Nabi zikrul maut khairun nasiha dari Sunan Bonang. Turi putih ditentur ning kebon aku. Turi putih nek wis metu rambutmu sing putih ditandur ning kebon agung. Kebon agung kuwi kuburan. Sing rambute wis putih toto cemplung ke kuburan. Kowe rasane mati aku seri aku sih rada ireng eh. Semir ben to ora urusan kowe ya bener semir. Oke. Terus terus ono cere tipo nyemplung bo ira kembangi opo ono celeret tiba nyemplung bo ira kembangi opo mati cepet banget mak celeret ngerti-ngerti buju rambut mati urut cabut ning mati ora urut umur urut cabut mati ra ngenteni tuamu, mati ra ngenteni tobatmu, mati ra ngenteni loromu. Dan angka kematian terbesar di Indonesia adalah serangan jantung. Mati ki ngerti-ngerti. Ya Allah, wingi bar tahlilan karo aku saiki ditahlilke mati. Ya Allah, kancaku mondok mati. Ya Allah, kancaku tandur mati. Ya Allah, kancaku mabuk bongko. Arep piye kowe? Oke. Ngerti aku yang yo? Wi. Mula sak durunge mati kudu meng ndi, Mbak? Eva wetan kali kulon kali wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari sak durunge kowe mati kudu nang wetan kali nyambut gawe sing petel kaya-kaya arep urip sak lawas aja ngudut wae kowe. Neng aja lali neng kulon kali, ambil air wudhu, sholat sing kusuk, kaya-kaya mati sesuk. Neng aja lali tengah-tengah tanduran pari. Nek tanggamu mati layat, tanggamu dadi manten walimah, tanggamu loro tili ono. Aja neng sawah wae neng kebon wae ngasih rupane kaya galengan. Wirungake kuwi, adil awakmu. Contoh Pak Lurah. Apa mbok kira nek ngibadah kusuk kuwi syarat utama ora? Kablu minallah ten nggen Quran itu hanya 15% kurang lebih. Sing akeh kablu minannas kadang ganjarane luwe akeh kablu minannas daripada kablu minallah. Contoh Pak Lurah, jenengan malam Jumat gek zikir tahlil eneng tamu, leren le zikir tahlil, leren zikir tahlil iso ditunda, nemoni tamu ra iso ditunda. Lah nek tamune iki rakyatmu, bojone pendaran babaran, arep njaluk tolong jenengan, mosok jenengan di mobil ra entuk wong ya mobil hasil bengkok. Dantarkan dia ke rumah sakit. Bapak itu ganjaran luwih akeh. Nggih. Oke, petel iki sanger kula ngaji daerah mriki mesti beliau tindak. Contoh meneh Pak Camat. Jenengan sekarep Jumatan. Khotib sudah naik, azan sudah kedua. Ki arep mangkat Jumatan ning dalan ana kecelakaan. Sing kecelakaan wong Kristen, kaki patah pendarahan. Pak Camat rasah tindak Jumatan. Tulung ana sing kecelakaan. Gantarkan dia ke rumah sakit. Pak Camat malah entuk ganjaran telu. Siji ganjaran nulungi wong kecelakaan. Loro ganjaran sholat Jumat. Telu ganjaran pengganti sholat duhur. Lo piye kowe? Mula Pak Camat nek arep Jumatan golek kecelakaan wae. Nah. Piye kowe? Aku nek ngaji sholat sore sholat rame kan. Sholat mendung ya wis mak teratap. Aku ya gek iki Kang, ngaji disugoi manggis mentah. Dadi men iki berkah ngarep masjid tak lemen ya. Insyaallah berkah Mbah Haji Hasan iki. Pun bu niki. Wis terus tandurane oh ya saiki ngaji ya. Saiki ngaji sesuk yo ngaji. Ayo manut
para kiai. Gak bisa, coba Kiai Fauzi. Coba. Kiai Fauzi, engkau tak imbai. Ampun ngapusi. Nek gelem tak rapi. Sorry. Nek kandake Pak Camat Pak Lurah kuwi. Ih seneng banget. Ya ini kok rada mulih to saiki ngaji sesuk ya ngaji ayo manut para yai. Nek ngaji sanggo guru siji fanatik kowe, wis gurune siji radio sisan stres kowe. Ki lho seneng. Aja banter-banter kowe. Ha iki seneng ya Allah sing rawuh kathah. Terus Mbak, tandurane? Tanduran kembang. Kembang kena ngoning jero gua. Tanduran kembang. Kembang kena ngoning jero gua. Kopi. Ora. Rada nglokor wong wedange meh entek. Kowe nek lakoni barang apik ora usah kakehan cerita, simpen ten jero gua, ten jero ati. Yen Gusti Allah karo awakmu sing ngerti. Sebabe apa? Tumpaane kreto Jawa rada papat rupa manungsa. Kowe bakal ditumpake kreto Jawa kaya Mbah Hasan Mustari kalih Mbah Tolabi. Krendha. Nek ngger kula jenenge krendha utawa bandosa. Nek mriki napa? Krendha. Kowe kendaraan paling angker sak donya sing numpak mesti mati. Rodane papat rupa menungso. Wih, garek kurang telung menit. Mbah yo apa urang nang wedange cilik kok njaluk imbah. Rodane papat rupa menungso. Iki roda siji jenenge ilmu. Roda loro jenenge iman. Roda telu jenenge amal. Roda empat jenenge ihsan. Tengah-tengah kene jenenge ihsan atau kebaikan. Bertemunya ilmu, iman, amal, ihsan dan rasa malu itulah yang disebut akhlak. Jadi kowe arep mati husnul khotimah duwe ilmu, duwe iman, duwe amal, duwe kebaikan, duwe rasa malu. Imam Ghazali ngandhakake donya niku peteng, penerangnya pakai ilmu, jalannya pakai iman. Jalannya pakai amal, remeh nganggo iman. Mula wong nglakoni maksiat jarang-jarang nggawa iman. Masa arep selingkuh mlebu kamar assalamualaikum. Terus cewek jawab waalaikumsalam. Monggo masak derengipun zino istighfar rumbien peng tiga. Sampun rampung alhamdulillah. Pinu. Sini pinak pinu. Mula ngeten nggih. Mula dadi khol niku Mas Yai, kanca kula. Kudu wong duwe limo. Wong kene kudu ilmu. MI kudu maju. Wah, resik apik. Jos. Niki MI negeri pas-pasan, Mas. Ma'arif. Kayak pembiyen ra MI ya yo. MI kene. Oh, ya mulakno gelem ngaji. Bolosan. Ha. Mula saiki gondrong lah bolosan ngono. Wis ra apa-apa, ya. Engko nek ilmumu apik, engko imanmu kuat. Mas. Engko nek imanmu kuat, amalmu kuat. Ngibadah ora pernah kok uripe kon barokah. Engko sanger ilmu waman arudud dunya fa'li bil ilmi. Waman arudul akhirata fa'li bil ilmi. Waman arudahuma fa'li bil ilmi. Pengen dunya nggo ilmu, pengen akhirat nggo ilmu, Kang. Ngono. Wah, arep duwe bojo ayu kok kere, aiso. Ngono kuwi ragate akeh. Ora pun tak rampungke. Mulane nek ilmu apik, imanmu kuat, rezekimu lancar. Nek rezeki ampal baik di hadapan manusia. Kapan-kapan saya tak ceritake nek undang meneh. Wah, aku mengelingke. Tumpakane kereta Jawa rodane papat rupa menungso. Heh, engko sebagai tembang penutup, makane sing donga sinten Pak MC niku apa pundi?
sing donga kula. Iki ngene. Saya punya lagu baru. Niki lagunya Ibu, Pak. Hanya sekitar 3 menit. Bar iki ngomate didongani nggih. Ampun kondur riyin. Kula tak pesen terakhir. Siji, ismasi tafa'in nakamayitun. Uripa sak karepmu dhewe jenengan bakal mati. Jenengan riyin kula sing keri napa kula sing keri jenengan rumiyin. Anak kiai mati kari kaya mati disini mbahmu mati sing bungani sapa ngayal kowe loro wahbib mangsi tafa'in nakamu farikuhu sing mbok trisnani bakal pisah harta tahta wanita Toyota Jakarta pisah semua. Yang ketiga ikmal mangsi tafa'in nakamu zafi lakonono apa wae ning iling kowe bakal diwales marang sing mbok lakoni sapa nandur bakal ngunduh becik ketite ala ketara. Pak Hasan, Mustari, Pak Tolabi ini menanamkan kebaikan. Sekarang masih dipanen ketika beliau sudah wafat. Pak Lurah, Pak Camat hari ini ternyata kerso nindai. Pak Bupati kondur biasanya etok-etok dari Pak Bupati. Ternyata dengan tetap nenggo. Pak Lurah tetap nenggo. Matur suwun Pak Lurah. Jenengan kae motivasi rakyat penjenengan bahwa pejabat tidak harus pulang duluan. Ngono kuwi. Nek Pak Bupati kula sadari karena kegiatannya banyak tadi pun matur kali kula agendanya sudah banyak sekali. Lah kowe RT agendamu apa? Sebuah persembahan untuk ibu semuanya. Saya aransemen sangat indah lagu ini untuk mengenang lagi kepada Siti Khadijah, untuk mengenang kembali kepada Fatimah, seorang ibu yang mulia, rahmat ibunya orang muslim, ibu. Rampung. Jenengan tidak akan pernah menemukan lagu ini. Hanya ada di YouTube. Di aransemen ulang dengan apik. Pengorbananmu tak terhingga. Kasih sayangmu tak terkira. Jasamu tiada balasan. Ku buai diriku sempurna. Belaimu tenangkan jiwa. Pelukmu hangatkan asa. Kau korbankan jiwa dan raga untuk diriku yang kau cinta. Ibu, maaf bagiku. Ibu, maafkanlah diriku jika aku bersalah padamu tanpa Aisyah ibu Fatimah. Kau korbankan jiwa dan raga untuk diriku yang kau cinta. Ibu, rahmat bagiku. Ibu, maafkanlah diriku jika ku bersalah pada Ibu.
dari ibunya orang Islam, Siti Khadijah, Siti Fatimah, Siti Aisyah. Kau rahmat sekalian alam. Doaku untuk bunda-bundaku semoga berdamai di sisimu. Terima kasih juga buat ibu yang melahirkan aku, buat ibu yang membimbing aku dengan agama. Temukan aku dengan ibunya orang Islam, Siti Khadijah, di akhirat nanti. Bapak ibu pun santen pun mendung meh udan manggisin ke dereng mateng nek kulon tani matur suwun sedaya ingkang rawuh matur suwun Mbah Yai, mugi-mugi enten berkah manfaatipun bagi masyarakat mriki. Nyun ngapunten nek rodok celelekan jane kula niku sakit Pak, maka saya itu habis jatuh ten kandang ketiban kesodok pring, niki baru mau sembuh, masih terjadi perawatan. Dan sebenarnya siang ini ada acara di Jakarta, tapi kalau milih datang wonten mriki karena cinta saya datang masyarakat mriki. Kalau rasih do makan di Jakarta Pak, sebab itu mereka niku mau nyumbang jadi cinta. Titip wae akhirnya yang mriki. Yang mriki kan disumbang matur suwun. Mboten, tapi karena cinta, mula kula wau gasik Pak Guru. Gasik sik tenan. Habis acara pertama, kalau saya di rumah banyak tamu, terus sopir ngikutin istri, saya nyupir sendiri, gentian nanti malam istri yang nyupiri saya ke Sragen. Baik, dikira nyupiri apa? Matur suwun nggih, monggo ndongake sareng-sareng khususan ila ruhi Bapak Kiai Hasan Mustari kalian Hasan Tolabi. Bagi jami'il muslimin dan muslimat di hadal Qoryah lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna 'ilman nafi'an wa rizqan halalan wasian wa amalan salihan maqbulan wal istiqamah fi ta'atila wal fawza bi husnil khatimah. Akhrijna ya Allah minad dhulumati ilan nur. Allahumma rzuqna wal khadirina ya Allah ziyarata makkata wal madinah li'atil hajji wal umrah wa ziyaratin kabir wa ziyaratu kabri nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin imama. Rabbana ij'alna wa aulada wa auladina min ahli al ilmi wa ahli al khair wa la taj'alna ya Allah min ahli jahli wa dhair. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafur ya rabbil alamin. Subhan rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatihah. Iya kana suratul ladzina amta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.